Nggih. Kusipun monggo samangke mbok pilih niki dos pundi Mas Elo. Heeh. Menika sampun ready Mas Kirun. Sumangga sesarengan samangke wonten manipun Bapak Andri, Bapak Kepala Desa Banaran sesarengan AB Mulya lan ugi AB Pro Audio Profesional kasengkuyung dening para kanca-kanca YouTuber tulung agung bola ngopi kita mirsani Bapak ingkang angka sekawan Kuda Budaya. Wah. Ayo Nduk. Kula padha sing ati-ati nggih para sing kang putri. Yo hey ah yo yo ayo do lok hop jos lok hop yuk ya ayo yuk lok katuran pinarak Mas Heru Bimaya Tri Adi Budaya.
jane aja ngato wae tolah toleh disawang karo kancane aja dipikir sing lagi nasir aloe wong ora tangga ya maja lalamatan taksian nganggo sujanan nuli kabeh kata sing padha selo junggon ora sepu sing padha maca lelakone nyep semake tambur kang beri badhe mangungkung minangka tengah budaling prawadya wasiya gawa sarata tataran teping raja temoe kanyang karo narto matur nuwun Mbak Lurah karo iki ngapunten Mbak Lurah iki Mbak Karji niki Pak sing ana diutang karo Mbak Lurah. Yo. Ayo Nduk. Kuda budaya. Panaran kang manulung agung. Kaya panggen olah kaprigelan ning dening para Sri Kandi woi ya gue
goyang Siti, single Siti, jos, lolo, lolo, ya, goyang Siti, single Siti, jos, om, sesarengan jejogetan Luraka Putri Kuda Budaya lalu dipayu bagyo sesarengan kalian AB Moya AB Pro Audio Profesional hip hop tanpa pikir ya kene krasa krondongan muter-muter watake krasa isian saya kepengin bae nikmati sego pate gawang-gawang lendrang dari ETP sawor sambel melandingan rasi deli tumpang kulung godhong ates lebaran dipangan esok matuk temangan sinami kamluk dipangan bengi nyeni saka pate ora meriah Oha so ayo untuk sing hati-hati Sri Kandi Kuda Budaya Kang Wijil saking lelat-lelat benaran kaum manulung agung Yo. Hop. Karji saya Sri saya Naka as heho
niki matur gunging panuwun Bapak Sumar kang wijel saking leladan Bulurejo aturan pinarak wonten siap dilestarikan kalian Udo Budoyo. Oh ya, he lo he yo he lo ayo bro sing hati-hati para Sri Kandi Udo Budoyo. Gedang godhonge ketela Mas Kirun, titik edang sing penting rata. Nggih, matur gunging panuwun menika dumateng para Sri Kandi Putri Udo Budoyo ingkang sonten menika sampun ngaturaken bengahipun wonten jejogetan asem panglipur dening para penonton. Lan ugi dumateng para kadang sutrisna ingkang mapan wonten leladan Desa Banaran Kaman Tulungagung. Wonten siang menika Yogi Karawuan alhamdulillah menika wonten panjenengan Mbah Lurah Mas Andri matur gunging panuwun ingkang sampun handerek anenggani pasugatan kuda